Mbah Said, Kiai Said Tegal, Jawa Tengah. Gurune Habib Lutfi nggih gurune Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bil Fiqih Malang. Wali ageng. Niku hidupnya sangat pas-pasan. Ono gunung cedheke Gunung Slamet mriku. Sampai mursyid Thariqat At-Tijaniyah niku pengin semerap. Dateng Kiai Said. Saking makome, saking gedene. Sampai tahu beduk bidodari, Pak. Waktu niku supe kula namine Syekh sinten ngoten. Mursyid Thariqat At-Tijaniyah niku pengin sowan dateng Mbah Said. Pas ngaji ilmu tauhid kitab Imam Sanusi Al-Hasani. Imam Sanusi niku teko jalur wedok tapi tetep disayidno, disyarifno. Karena tiang Maroko ngoten, ndak padha karo wong Jawa. Ndapate ngoten. Niku Syekh niki begitu rawuh wonten mriku ketinggal Mbah Said ngajar niku dek tengene ditunggone Kanjeng Nabi, dek sisi kiwa ditengeni Imam Sanusi. Saking dhuwure derajate. Monggo panci wong maca kitab ngeten niki niku muktabar wonten kitab-kitab niku musannaf niku hadir. Ngene sampean nyekel kitab niku masih ndak iso-iso iku cekel lah. Jadi ditunggoni. Ya ono masih ono anak-anak. Jadi tunggoni sing ngarang kitab niku penting. Niku Mbah Said niki rayatin niku waktu ngangsu mususi kate mususi beras. Atine ukrenta. Ya Allah, kula umpamane sugih duwe emas ngono ya napa jarene. Sekali muni ngoten krentek niku lho. Langsung dek timba niku isi emas. Lu tengah-tengah bunga, Mbah Said ngoten wingi. Ndonga kali nangis, ya Allah. Jangan sepunten rakyat kula Gusti. Rakyat kula niki angen-angenin donya mawon, menawi salah sampean sepunten kali nangis. Kaget sing wedok niku. Isin sing wedok dibuak emas ini. Kok cumane bojo kula. Mususi ngono nemu masak timbo, aduh wis. Wis Dik, aku ndak rabi maneh ndak apa-apa kok. Kok terus ngoten pingin. Wong ketok bidodari ndak pingin. Panjenengane iku bendalu niku salat teng masjid. Pondoknya masjid itu pun dalu jam 12 sampai subuh jam tahajud. Suatu saat di masjid ono wong wis gak iso dibayangno wis. Orang ya opo? Wis gak iso dibayangno. Ya untunge sing kepethuk Mbah kok Mbah Hisam mayangan ndak ero aku. Ana ta Hisam. Utawa masih baik balembu wis. Ayo. Di sana lho. Awakmu sapa nek masjid bengi-bengi? Gak iya. Menang mau. Mboten dikudo. Nek kula karo sampean teko pundi, Mbak? Urung tahajud moro nggih. Mereteli moro. Masih ustadz udah mesti pisan. Ya muga-muga ndak kuwi bengi peteng-peteng aja bodhok wayu ngono aja wis. Wani pedhok jerangkong ae pindah mlayu aku. Tapi coba paling gede wong wedok zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqad. Niku harta benda iku nomor piro? Nomor 3, nomor 4, nomor 1 wong wedok. Angel wis jare angel. Jare Basman angel. Niku diseneni mantel tok. Ya apa sih kok meneng tok? Kok niki menungso ta jin? Baru jawab. Kula dadi menungso dadi jin. Alawamu sapa?
kula widodari Yai. Apa kok mudhun? Kula pun ngenteni panjenengan pinten-pinten taun ndek swarga mboten kagak kangen kula dadi kula mudhun. Masyaallah. Wis kula nate ngaos kitab sarai kitab Ad-Dusuki. Kitab tauhid. Niku nyeritakno ana siji ulama tahu ketok bidodari. Mulai ketok bojone niku lho mutah, Pak. Ya opo sampeyan niku? Niki wong mriko lho wong Arab ya jelas ayuan akeh ayune ndani ya bojone wong mayangan utawa seladi. Wis semaput bareng. Mari ketok bidodari ketok bojone dhewe semaput nih. Sarasen. Masih dijamoni ndak anu wis. Angel wis. Lho kok ngene Mas? Oh, aku mari ketok wong ndak kaya kodik, wegah wis ndelok. Ya sak piro makome kok sampe kaya ngoten nggih. Lho niki wong-wong Jawa ndak ro ceritane ulama-ulama kita sing biyen enggak ngreken delomong. Masyaallah. Kula ceritane ngeten muga-muga sal barokah nggih oleh sire.